Gumyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara watata tancarup Deni Rama Parna Ong dwaja miwang bending ungkung Risang Oregiana Bate kang minangka cucuk ing prawadya bala hauhung ya Yayi Dimbaka ana dawuhmu apa Kakang Hamso pancen bener Pandhawa dipageri pipit lire piye Kakang bareng aku wis mlebu marang negara Ngamarta biyuh Pepak Sinaraja Ratu Ndwarawati sing jenenge Prabu Kresna lan Nalendra Mandura Prabu Baladewa ya ana kono kowe ladalah banjur katone piye yen Ratu Ndwarawati lan Ratu Mandura uga lenggah ana kono Kakang tak rewangi tembungku melipir arep nyilih jimat Jamus Kalimasada ning bola bali ana satriya Jodipati sing kekasih Raden Werkodara ya Bimasena mripate awas watone ngerti yen to aku lagi nglakoni sandi upaya ketitik Werkodara ngongkon aku supaya nyiagakne prajurit kang wis sangkep gegamaning ayuda lah banjur iki piye Kakang Datuk kula wonten dawuh sinuwun Prabu Hamsa miturutmu piye Gong mong kari Ratu Ngamarta Ratu Ndwarawati lan Ratu Mandura yen ratu telu iki mau wis kelakon tak bondo tangane tak serimpung sikile lan tak aturake marang sinuwun Prabu Jarasandha mesti bakal gedhe ganjaranku ampun gumampang riyin nggih sinuwun ampun gumampil riyin ngaten nggih sinuwun Ngamarta Ndwarawati lan Mandura niku Tritunggal kok iso Tritunggal ketoke negara telu dhewe-dhewe ning rasane manunggal sak kekuatan kula percaya jenengan iso bondo ratu 97 negara ning sing pungkasan ngerangket ratu telu niku wau sanggane luwih abot sing abot sapa kok nggih sedaya ratu telu niku padha sektine ratu telu niku sami digdayane aku nyawang Puntadewa ratu mung kelemar-kelemar ngidak telek ora pendeng ketoke kelemar-kelemar ning nek pun hamusti jimat Jamus Kalimasada niku jagat niki saged horeg niku lagi Prabu Puntadewa nggih niku lagi Prabu Puntadewa dereng melih adine si Werkudara yen pun tumandang Raden Werkudara niku mboten micara ning sing diobahke niku cukup sikile ndejeki wong nek rung tele-tele niku Werkudara dereng leren Werkudara kuwi belum nggih aja ta Werkudara anak-anake mawon jenengan mboten saged nandingi tur to malih Werkudara niku nggadahi pusaka sing sekti mandraguna pusakane Werkudara apa pusakane Werkudara ki apa belum angka sepisan wujudipun gada namine gada rujak cingur rujak polo kok rujak cingur nah niku rujak polo niku nek didekne iso nutupi sawah 3 hektar lho niku pusakane Werkudara nggih dereng angka kalih gamane Werkudara angka 2 nggih jenenge kuku jenenge apa kuku kacamata Pancanaka nyuk
Pantanaka, Ding. Wah, niku nek modot ditujepne dada butul walikat saged kejet-kejet musuhe kuwi. Nggih. Aja ta Werkudara adine mawon. Adine Werkudara Raden Arjuna ya Raden Janaka satriya lelananging jagat lancuring Madyapada yen wong lanang gandrung karo kasektene, yen wong wadon gandrung karo kebagusane. Janaka adine Werkudara kuwi. Nggih. Janaka niku duwe keris. Kerise Janaka apa? Namine Kiai Pulang Pergi. Pulang geni nyuk. Nggih pulang geni, Ding. Kiblat papat lima pancer sapa sing ngurung roh Kiai Pulang Geni. Didepne ngulon, kulon akeh wong mati. Pulang Geni didepne etan, etan akeh wong mati. Kiai Pulang Geni didepne dhuwur, udan deres war lan nesus. Pulang Geni dincepne bumi, akeh wong meteng. Lho niku. Mangsanu kok Pulang Geni akeh wong meteng. Lah upamane, Kang. Aja ta Pandhawa, anak-anake mawon sampean durung mesti iso ngadepi. Anake Pandhawa, Anake Werkudara. Pisan jenenge Antarja, engko kalih Gatotkaca, engko telu Antasena. kuwi sekti kabeh lho. Sekti. Antarja niku menungsa setengah ula. Antarja sampean musuh Antarja. Antarja gelem sambat ula sak donya, sampean mesti wedi girik. Aku nggih. Antarja sambat ula sak donya ken ngeroyok sampean. Lah dalah. Sampean mangan teng piring ana ulane. Sampean ngombe teng gelas enek ulane. Sampean teng jeding arep nguyuh badalah enek ulane, gondrong pisan. Niku lagi Antarja, adine nggih sekti. adine Antarja Gatotkaca. Satriya adat kawat balung mesin duweni aji-aji Esmu Gunting Brajamusti. kuwi ajine piye? Oh, Aji Digdaya niku Aji Esmu Gunting Brajamusti. Gatotkaca mabur ing langit. Nekem musuhe. Saya siset tel gulune pedhot. Musuhe Gatotkaca Nggih. Wong sak donya niki sing duwe Aji Esmu Gunting Brajamusti mung loro, siji Gatotkaca, loro Mbelung. kok iso ngono? Nggih, kula nggih gadah Aji Esmu Gunting Brajamusti tak cakne pas malam pertama kalih bojo kula. Bareng kula watek saya siset dadi tole. Esmu Gunting Brajamusti Nggih, urung Antasena. Wah, Antasena bocah dugal kepalang. Dugal kewarisan. Apa yen musuh Antasena apa-apa digemplagne nek bata gemplangne bata nek watu digemplangne watu ya, Kang. Heeh. Heeh. Tek ngedapi-dapi lho pripun? Mumpung jek yaketen nggo, mantuk mawon nggo, mumpung saya ana bis. Ora sudi. Arep digaya ngapa lan kepiye? Sumpahe prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan sing baku. Dongakno aku lho. Nggih, kula dongake andum tugas. Andum tugas piye? Jenengan maju ngadepi Pandhawa, kula tak siap nyimpen dosa nggih ngusung jenazah sampeyan. Raimu ngono kok. Ndongane bose bongko ngono apa piye? Cangkeme elek. Yayi Dimpaka, piye Kakang Hamsa? Surak opal-apal Minangka tandha budaling prajurit maragake tatanan barisan mukrit lampit burungkat kimpul gajah gelar simo barong waton lanang nyekel gaman lading pangresing daging bathok wading getih bila ana prajurit sing atos balunge kandel gulite budal tini Prawadya samya samapta wasyaga arsa anggelan baris manunggal sak juru-juru kumlebet kang bandera tambur selompret gong seri munyoma mungkung Prawat
Malah ucul pisan mbokmu. Hey!
Woi. Ridho mawur mangawur-awur wurahan pangarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula wur panggri ing turangga estimiyumang duaja kang kegitir ora kata ingkang duaja duaja lelayu habit dalah Mas Miber panonku pating kalepyur durung suweh nggonku ungyat dalem kepapak ana satriya Kurwaking brengose dilinting-linting sampirke kuping 12 ngaku sapa sing dadi jenengmu tambuh marang aku iya aranku Raden Setyaki ya Singa Mulang Jaya ya Bima Kunting Warsni Wira edyan bocah kuru miyayat jenengi pirang-pirang bali takon ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tombake anyerangap kowe jati angaran sapa kang dadi cecunduk ing laku tambuh marang aku ya Tumenggung pangkatku kekasihane Gustiku Prabu Hamsa saka negara Arga Bentar dene kekasihku ya kuwi Tumenggung Salukat Katut Barat ya nyimpangungi woh utawa nengen sumedya laku marep nyang endi arep ngrincung utawa ngerangket ratu telu siji Prabu Puntadewa Ratu Negara Ngamarta angka loro Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna angka telu Ratu Mandura Prabu Baladewa ya Balarama kasempatan kang mbok jompo arep ngerangket ratu ketelune yen wis bisa ngelangkai batange Setyaki edan pernah apa karo ratu ketelune dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babo arep ngopo wani karo aku entek wedine kari wanine bagus lekan golek momongan gedhemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapita kowe buntute ula tapak angin kekejero kowe manuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jumenggling sudukanmu yen pancen kuwi satriya sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken hajasimu tumpang so tebiat dadamu melengsat igamu sesuk ora iso kumpul karo bojomu sigara dancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep cocok kamparan bau sayangni tingoleno prapeng lampus sirna matyan ning talubon yo wis
Lo wa ho hi wa ho he hi wa he ho ha hi wa hi ho he ho he a hu wa hi ho ha hi ho a o wa wa mati aku. Hota wah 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 ya wah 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 oh hi cepol kadam oh hi ho ayah oh i ho wah ya hitan hot ha wah ho he ho ha awas he ho het at het a het a wah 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 with his head ha with oh wah wow edan wis diake kaya ngene Manohara kowe. Mati aku. Oh. Oh. Wah. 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 Pas. Oh. Hi. Oh. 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 Head. Wah, wah, ah. Ah. Duh. Loh, keruyuan mainmu cah. Yo. Ha. Wah, wah. Wait. Lo. Oh. Ot. Wes. Etian. Oh. Ha. Ha. Oh. Coba tiadamu. Oh. Hit. Oh hi. Oh hi. Oh. Mutiar gue. Oh. Tanda enteng kapuk. Hi. Wah. Hi. Ha ha. Oh. Ayah. Wah.
Kilo jahe. Kilo jahe. Kilo jahe. Yo. Po. Ha. Ha. Ho ha hi. Waya. Ho. Hai. Wa. To. Ho a i. Wa. Hey. Ha. Wa. Wa. Hit. Wa. Duh. Hitian we. Hoi. Ha. Ha. Hoi. Wais. Wa. Wah. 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 Hoi. Hoi. Was. Loh. Ha. Ha. Hoi. Ha. Hoi. Ha. Ah. Wah, boys. Hoi, hoi, wah, wah. Oh. Rindu mamor mangamor amormu rahat pengaraning Gong makuru gongso kata kaya butula war pangriting turangga esti berkata Waja lelayu sapi. Hoi. Barisan narko bentar. Gulungan genderamu bongkok ana gegamanmu. Para bangsa sing bakal magut ana ing pupuh. Satria mencorong dadane ke meteor sapa? Satria Pringgondani Raden Gatotkaca. Aja kakean gunem maju yen kepengin ilang nyawamu sumekian. Tak timbang bobotmu ke Pratula Kencana, Pratula bobot Kencana Mas. Kowe apa aku sing mujur ngalor tak bayar kenceng.
Apa kene gropyok ya? Hei! Back! Ah! Ho! Go! Ho! Ho! Wait! Vice! Put! Hey! Go! Ha! Hi! Ha! Wah! Oh! Ah! Oh! Wah! Hoi! Hoi! Wah! Wah! Hoi! Wah! Wah! Oh! Eh! Wah! Put! Wah! Back! Back! Oh! Wah! Oh! Hey! Hi! Wah! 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 Oh! Ring! Whoa! Pak! Pak! Wah! No! Wah! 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 Ho! Wing! Hot! Tuh! Wah! Yang tak rasa sedina banyak setan. Ya ini kulit banci ini ya. Wah, bangsat! Iki menungsane dodok. Mangap. Ah, tuh dilek. Kowe, sing arep nyilih jimat jamus Kalimasada kowe mau. Iya. Hamsa ta jenengmu? Hamsa ta jenengmu? Iki sapa rada mundur to? Nata Mandura Prabu Baladewa Balarama Kresna kusemuane iki Toya Karsana. Kowe nantang perkara, kowe ketok kondang, kowe ketok gagah ning negaramu kono. Ning tanah Jawa petuk bantenge tanah Jawa sesuk ora iso kumpul karo bojomu kowe. Hei! Wah! Hop! Ayo, kurang aman petat yo. Kurang sekti meguru. Ampi aku rebut menjangan mati. 1000 bareng maju, 100 bareng ambrus punah Prabu Baladewa. Anggepmu apa? Ayo! Wah! Ah! Bro. Oh. Hei! Seketop. Nah. Arep lunga kowe, Ki apa ki? Supaka. Iki apa? Kiai Nenggala wis pirang-pirang nyawa sing wis diuntapake karo pusaka iki. Kalebu kowe, Enak tanduk nyoh. Ayo. Mati to, mati. Cah ngereng ketok dilawan.
Waduh, Kakang. Oh. Lima wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkoro gadane Rama Padma abit ana satriya gedhe dhuwur rengose kandel gagah pideksa godhek wok simbar jaja pating grantong otot bebayune piyuh. Sapa kekasihmu? Satriya Jodipati Werkudara Bimasena. Werkudara iki kowe? Pancen bener. Kowe sapa? Dimbaka, adine Prabu Amsa. Kowe sing jarep nyilih jimat jamu sekali masada. Yo, aku ora narimakake padine kakangku Prabu Amsa. Banjur kowe arep kepiye? Bebelo patine kakangku Prabu Amsa. Endi Nata Mandura Prabu Baladewa wani mateni kakangku Prabu Amsa jeleh urip. Kelakon ketandangan dening Dimbaka. Ora usah golek sing ora ana. Werkudara sing bakal ngadepi apa sing dadi kekarepanmu. Lena pangindamu kelakon tak bobok wetengmu. Kok kejemen to bocah iki? Tenjong akhirat maju kepara ngarsa tak ladeni ngejak pirang dina tak ladeni jogeta tak kendhangi.
Ho! Wah! Wah! Duh. Wah! Hey! Wah! Nah! Ah! Ah! Eh! Ah! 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 Oh! Ah! Lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kanin ing lir lena tanpa kanin yen tan tulusa yen tan tulusa mengko sang dia utama ing adalah kedrawasan sinuwun Hamsa lan sinuwun Dimbaka gugur ana palagan yen iki mengko aku ora matur marang sinuwun Jarasandha malah dadi lan dukane. Yo, togok bali dhisik ana negara Giri Bajra. Dadi atur sinuwun Prabu Jarasandha. Mongko gandining tumuwu salami mung awas eling lukitaning alam weh la dalah ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara ora nduk gamana
ora ndugamana Yayi Hamsa lan Dimbaka tumekeng pralaya. Subala ora narimakake perkara iki. Aku bakal golek 1000 cara kanggo ngorak-arik para Pandhawa. Mulat para Sang Arjuna Esmunira kamanungsan kasarebanting kaing mungsuh ing para piye sanggane Pandhawa ora saya enteng nanging malah sangsaya abot dina samengko ayo padha mbacutake laku minangka dadi dutaning adil ngadili Handhek Nista Budi Candala sing disarirani dening Ratu Giri Bajra Prabu Jarasandha. Ya ngestokke dawuh jlitheng Kresna kakangku. Janaka kula wonten dawuh tinimbalan. Mampira klambi sireng Yudi. Mampira klambi sireng Panakawan dikanthi tujuaning Praja Giri Braja ngestakaken dawuh Kaka Prabu. Milangkori Eloyono mati-mati weruh Hamet Wilasa Manglono pangapitira gending marioneng tapane si Cakalaya lir dadit ya mandragini
Joko layar Mbok Sri Gading melati sorgamuning dados niki mangke para Pandhawa badhe ngawontenaken wujudipun sesaji Raja Suya Gus. Iya Kakang Semar, kabar wis sumebar pawarta Wiswarata yen to Pandhawa bakal ngadani upacara syukur kunjuk marang purbaning Gusti kang kawekas. Dene syarate kang cacah ana 3 wis dikawuningani dening para Pandhawa. Dina sakmengko Harjuna Kakang Mas Werkudara dalasan Kaka Prabu ing Dwarawati tinanggenah ngumadi syarat angka 3 ya kuwi tumbal ratu kang hambek angkara murka. Mula dina iki Kyai sakmengko para punakawan tak kanthi tumujuaning negara Giri Bajra kanggo srana njangkepi syarat sarana lumadining sesaji Raja Suya Kakang. Sumangga kula dherekaken Gus. Sikra kang bala dumingel Miat langening kalang yawana glar pandemun sar Hong tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing Dimas Werkudara lan Yayi Janaka mandhek luwih dhisik ya Di. Aku lan Siadi sakloron wis tumekan ana ing tapel wates negara Magoda utawa negara Giri Bajra. Ana ngarep iki ana wujuding gunung kang ingaranan Gunung Setyaka.
Nanging ing kene sing tak rembug dudu perkara gununge nanging sawangen. Ana dhuwure gunung kae ana tambur kae jenenge Kyai Gurnita Dara. Tambur Kyai Gurnita. Iya. Apa tambur Kyai Gurnita kae mbebayani? Mangkene ya, Di. Sapa wae kang wani mlebu ning negara Giribajra waton wong kuwi saka Njaban Rangkah. Tambur kae bakale muni dhewe tanpa tinabuh sena. Wah, kok iso kaya mangkono larah-larahe piye? Ngene. Biyen negara kene kuwi ratune jejuluke Prabu Bryudrata. Prabu Bryudrata kagungan garwa loro kang sesilih Retnadi lan Retnadati. 10 taun nanggone omah-omah nanging durung pinaringan putra, bingung bilunglungan penggalih Prabu Bryudrata. Wekasan mentar saka Praja Giribajra saperlu teteki brata mapan ana madyaning alas. Saka wanter nggih Nyusmedi tumedhak dewa saka kahyangan sithik pangudal-udal pukulun Bathara Narada. Maringi wujute woh-wohan saka kahyangan kang den arani pelemper tangga jiwa. Kepara-para Jawata pelemau kena kinarya sarana. Garwane Prabu Bryudrata bisa nggarbini saking bombonge Prabu Bryudrata bisa anggarbini garwane pinaringan pituduh tanpa pamit brabat bali ana negarane Magadha. Sakwuse tekan negarane Prabu Bryudrata wis dinteni kelawan garwane kekarone. Dasare wis ditinggal sewulan kena kanggo titikan wong wedok ki nek ditinggal sing lanang kesuwen rasane kangen terus ning awak ya rasane gatel kabeh. Ngerti sing lanang bojo loro ngenteni ndek ngarep lawang, sijine lawang sisih tengen, sijine lawang sisih kiwa. Ngono ri tak gur nganggo daster, jero daster blas ora gawe apa-apa. Monggo dastere Semrawang, Juno. Nggih. Gek semune rada digrujuk banyu. Lah wekasan pelemper tangga jiwa diparingke kelawan garwane ya kuwi Retnadi kang sarta Retnadati. Bayangno peleme nggur siji ning dinggo rebutan bojo loro, satemah pelem loro disigar biak dadi loro, siji diwenehke mbok wek, siji diwenehke mbok nom. Bar mangan pelem ora gantalan suwe. Bojo kekarone nggarbini utawa ngandhut wujuding jejabang bayi. 9 wulan 10 dina sabanjure bayi mau lair saka garwa kekarone nanging wujute separo-separo. Ora sak lumrahing manungsa. Rumangsa lingsem utawa isin rasane Prabu Bryudrata ing atase Ratu Gung Binetara duweni anak kok wujute ming separo-separo. Banjur bayine mau dibuang ana tengah alas. Bayi mau ditemu karo wewe wedok sing jenenge Nyai Jara. Bayi mau rinumpaka kelawan Nyai Jara, bayi separo-separo dikathuke plek dadi siji dadi menungsa lumrah. Njur karo Nyai Jara diparingi tetenger Jaka Slewah ya Sang Jarasandha. Wiwit cilik Jarasandha ora tau srawung karo menungsa. Ning srawunge karo bangsaning Sato Kewan, Sima, Banteng Srenggala lan sak panunggalane. Mula ora mokal patrap kelakuane Jarasandha kae wengis. Amarga wiwit cilik srawunge mung karo bangsaning kewan. Nuju sawijining dina Jarasandha mau takon karo Nyai Jara, "Mbok, yen to sak temene sapa to kang dadi wong tuane?" Diwangsuli karo Nyai Jara, "Kowe kuwi anake Prabu Bryudrata ratu saka negara Magadha. Nanging kowe kuwi dibuang ana ing tengahing alas kene." Krungu dedonge nengane Nyai Jara, muntap si Jarasandha.
nganti nglabrak tumuju ning negara Magoda ketemu karo bapake Jarasandha ora gelem nyembah ora gelem basa. Malah bapake dipateni. Ora tekan semono. Kulite bapake dibeset-beset, kulite dadekke tambur. Ya dadine tambur Kyai Gurnita kae. Mulai yen ana pawungan sing liwat saka sak kiwa tengene tambur kae bakale muni dhewe tanpa tinabuh. Upama bisa tata jalma manungsa, Prabu Briyodrata kae kepengin sampurna nyawane. Amarga sukmane sing lambrang durung bisa bali marang mula-mulanira. Lajeng kados pundi srananipun supados Prabu Briyodrata saged kasampurnakaken suksmanipun Duh Koko Prabu. Janaka sanget mboten negakaken panandhangipun Prabu Briyodrata kala wau Duh Koko Prabu. Yayi tibanana jemparing jebolen tambur kae karben sampurna manjing ana kaswargan jati sukmane Prabu Briyodrata. Prabu Kresna, Raden Bima kang sarta Raden Janaka. Banget panuwun kula. Pranyata paduka pepethinganing satriya awit saged ngentas panandhang kula. Babakan katentremaning bawana kula titip anak kula pun Jarasandha dumateng Prabu Kresna. Sumangga anggenipun badhe murba kang sarta masesa sinuwun. Sampun sampurna sukmanipun Prabu Briyodrata Duh Koko Prabu. Iya Dimas. Ayo enggal nutukake laku Jlitheng Kresna kakangku. Ngosik. Sadurunge mbacut siadi saklorom tak kanthi anamur aku dadi brahmana utawa pandhita. Amarga sak wengis-wengise Jarasandha isih ana becike. Ya kuwi ngajeni marang sipating brahmana. Pun kakang bakal salin tetenger ya kuwi peparab Begawan Kesawa. Aku uga bakal salin jeneng peparab Begawan Jayalaga. Kula peparab Begawan Kumbang ali-ali. Bagus ayo enggal lon-lonan lumaku Sena lan Janaka. Muna padha mirah ingsun prihatin pas pokong licin tuhu dahar
Keteteran keringetmu, kerenggosan napasmu, bogok melayu-melayu gawe kaget ana apa? Unjuk wuninga sinuwun. Sajroning perang gegempuran Prabu Hamsa dalah Prabu Dimbaka dipun pejahi kalian Ratu Mandura, Prabu Baladewa lan panenggak Pandhawa pun Werkudara sinuwun. Iblis lalat. Wah! Esmalane ngerat lakone jagat gelaglaing bumi panuspaning cacelanat sukertaning bawana. Kekuatane satriya tanah Jawa ora kena sinangga gampang. Kamangka mau bengi Jarasandha ngimpi kang kurang prayoga. Tinemune jebul Hamsa Dimbaka sing tak anggep tangan tengen lan kiwaku wis pepes. Tangok kula wonten dawuh goleka juru nujum. Juru nujum sak Magoda sak Giri Bajra diklumpukke kon ngadhep Jarasandha. sendika. Andita karya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang iki ana Brahmana cacah telu mara gage tepungna sapa peparape Brahmana katelune. Sudiamastane Sang Prabu. Peparapku Begawan Kesawa. Aku Begawan Jayalaga. Kula Begawan Kumbang Ali-ali. Mapan kebenaran Sang Wiku Jarasandha bubar wae penombok menawa kraton negara Giri Bajra. Ketaman banjir bandang. Banjir bandang iki anjalari wit waringin sakembaran rungkat saka yote. Kira-kira pasupenanku iki mengku surasa sing kepriye para gage. Jlentrehna tanpa rasa rigoh lan bekewuh. Sumurupa Sang Prabu. Banjir bandang mengku werdi bebaya. Waringin sakembaran kang ambruk mratelakake adeking Nalendra. Mila Sang Prabu. Mumpung durung kadlarung, monggo kula kanthi manembah manungku puja mring purbaning Kang Kawasa. Nyuwun sewu paduka Sang Prabu ingkang badhe ngadani wujudipun sesaji ludra. Nyembelih ratu cacah 100 negara kula aturi mbatalaken. Kula aturi murungaken. Awit sedaya kala wau boten badhe kasembadan. Nanging malah gelak mangsa mbujung wanci rebahing kawibawan paduka dados Nalendra. Setan. Prodhamon mablerke netap duka yayasini kowe arep jlentrehke pangimpenku monggo. Ning aja pisan-pisan kowe nyenggol babagan sesaji kala ludra, merga kuwi kapitayan kang sarta kapercayanku.
Tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok. Jebul yen mungu gemi kapitayanmu babar pisan ora nglandhepne kawaskitanmu. Jara Sandha. Sejatine aku dudu Brahmana, aku Ratu Dwarawati Prabu Kresna pamonging Pandhawa. Dene ana mburiku iki panenggak Pandhawa Werkudara lan panengah Pandhawa Si Arjuna. Ayo, arep apa kowe? Alat-alat Hedyan. Bojleng-bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Iwak cemplung wuwu. Angeh bisane mlayu. Ayo keroyokan Jara Sandha. Ora watak satriya tanah Jawa main keroyokan. Pilihan siji ing antarane wong telu iki. Sing dhuwur kon ngadepi aku, Werkudara, kowe sing dipilih, Yai. Metu tak blengkate nyawane. Ganjur kakangku Jara Sandha hanggaduh kasekten sing linuwih Werkudara kasesering yuda. Kowe iki mulane nek diceritani rungokno. Aja dolanan HP wae. Kowe mau tak dongengi to Jara Sandha mau sejarahe piye? Apa ora ngrungokne Pak MC mau sore to? Wiwitane
Ndherek sang pukul. Iki nyapa kok melok iki lho, Larasmu ora pas ngono to. Maksa-maksa. Piye? Wiwitane saka pelem kang separo-separo ya ta, mula nek nyandang Jara Sandha ke sandangane pating gedubel kanggo nutupi pengapesane. Jajal menungso yen separo-separo sirah tekan bangkean tekan sikil, piye cara mulih mateni? Noyah nayuh Baskara titi mangsa dupi emut mring pengapesaning Sang Jara Sandha. Risang Werkudara ngetok karosan kang pungkasan ya kadengkek bangkekane Sang Jara Sandha dadi lan patine sirna Sang Angkara murka. Kampung Sinu karta mrehtar tamtu tamtuning utama titi ing sagugure Jara Sandha ana nom-noman kang sumusul nyedhaki kunarepane si Jara Sandha. Kowe sapa ki Sanak? Kula putranipun Prabu Jara Sandha, nami kula pun Jayatsena sinuwun. Apa kowe arep bebela patine wong tuamu? Babar pisan boten. Kados sampun sak trepipun Kanjeng Rama Prabu Jara Sandha nampi karma ingkang ngados mekaten. Sayektosipun boten kirang-kirang anggen kula suka pemut nanging Kanjeng Rama boten dhahar atur kula. Syukur kalamun kowe ngerti marang kaluputaning sudarmamu. Giri Bajra kene dadekno kamuktenmu, kowe dadi ratu. Ana ing negara Giri Bajra kene wiwitana nandur bebuden kang rahayu. Ngestokaken dawuh sinuwun. Luwarana ratu cacah 97 sajroning pakunjaran. Sandangan sing becik krana bakal sun kanthi marang praja negara Ngamarta ngadani sesaji raja saya nok dateng sendika. Dara piye? Ayo enggal bali ana praja lewat tepining lepen tempuran kang bening banyune ngestokke dawuh Kresna kakangku. Kumalen siji cenggolen jakune kuro ate amalungi ratandane wajine rasane hitam pancerita acara merah ngajak ikajan ayu tu padang malario kumalen siji cenggolen
Yata larata saking kutha Sakura kula yen atana mutusa sang Sri ing Putu Prabu aku eyangmu Prabu Matswapati kang makili Nalendra 100 negara kanthi lila legawa kang sarta gambiraning manah wis nedya nyembadani undangan anggone para Pandhawa ngadani upacara syukur sesaji Rajasuya. Bone yang ing Talkanda uga mangkono Putu Prabu. Pun eyang ing Talkanda makili Brahmana 7 wis sawigah ngidung suci mantra rahayu. Tandha tarima kasih mring purbaning Gusti Kang Maha Nasa. Mara gage enggal diwiwiti adicara sesaji Rajasuya iki ya, Ngger. Purwa Madya Wasana upacara sesaji Rajasuya sampun kaleksanan pramila saking menika dulur Pandhawa dipun sekseni sesarengan nggih sampun kasempatan ngadani sesaji Rajasuya ra nggih ngoten kanthi wontenipun sesaji Rajasuya Prabu Puntadewa pinaringan gelar Ratu Samrat dene Prabu Kresna pinaringan gelar Pamong Agung Geger Jawi. Dipun tepangaken kula Ratu Cedi Prabu Supala kula mboten sarujuk wontenipun sesaji Rajasuya menika Prabu Puntadewa diparingi gelar Ratu Agung utawi Ratu Samrat sing agung niku apane ratu kelemar-kelemar kaya laler apa maneh Prabu Kresna dinobatke dadi Pamong Agung. Wah saya gembelo ndase wong Dwarawati kuwi. Kresna kok Pamong Agung, wong mantan maling, mantan gento dikira Supala ora ngerti sejare Prabu Kresna apa piye. Begal rampok kecu titir kidul Narayana, titir lor malinge ya Narayana. Kaya ngono kok Pamong Agung, yen aku kon ngajeni Kresna Supala kaboten, Supala kaboten. Ning yen kon ngidak-idak ndase Ratu Dwarawati tak warai carane. Eling-eling Prabu Kresna titise Sang Hyang Wisnu ora rengu ning malah gumuyu jroning kalbu. Mireng sumbaring risang Supala eseming lati Ratu Dwarawati mahanani murup ponang Jaja. Ndadak sakala Kyai Cakra Baskara ingkang mubeng seser dasare sak klopo gedene. Medal saking telenging Jaja sigra lumayang ngener marang janggane Sang Supala. Amung sagep yaring tatit ponang Cakra wis mungkasi gesange Sang Supala katingal tugel sirah gumlundung aning drambah. Prabu Matswapati
Kang wayah nyuwun pangapunten menawi adamel gugup garagapan ingkang sami lenggah. Oh iya. Ora dadi pangopo Kresna. Aku wis ngerti kok sejarah Supala ki kaya ngopo. Pancen kodrate kudu mati ana tanganmu. Sing luwih wigati, sesaji Raja Suya wis bisa kasembadan kagelar. Ah, inggih. Kula Semar inggih tumut hanyekseni sing becik kena kanggo patuladan kang ala kagilesa anut lakuning jaman. Lelakon seratri kenging kinarya kaca benggala. Sak bejo-bejane jalma manungsa ya kuwi menungsa sing sabar lan narima sarta tansah ngegungaken ing raos syukur ndara. Astabrata. Surya Chandra bintang perwana